Kira sapa wingi sing golek omah gak ado-ado teko Surabaya, budgete ngisore 200 juta. Lah iki solusine rek yo. Ono 2 unit ready yo. Iki ngisore 200 regane cuma 185 juta rek yo. Nah, ukurane 3,5 kali piro? 11 rek yo. 3,5 kali 11. Lah omah wis kayak ngene ae gak suwe-suwe rek yo. Pas tempat depane apik rek yo. Lho. Ono foto abang karo granit ini kira yo. Iki misalnya sampean cara ngono sampean gak cocok granit. Iki gantian fotomu gak apa-apa rek yo, ben ketok estetik yo. Lah nek masalah karpot gak iso rek yo, cukup gawe sepeda motor tok yo. Wis, pas tempat depan wis kayak ngene, wis ngene ae rek yo gak sesuai. Lah, iki kusene alumini wisan anti rayap. Kamarnya ono loro, iki ruang tamu, ruang keluarga super gede rek yo. Nah, iki kamar pertama ini sepurone rek yo, iki si on progress, tapi sampean gak dikas rene. Soalnya omah iki cepet penjualan nih rek yo. Iku kamar mandine ngono iku yo. Nah terus nang kene iki kamar kedua Nah terus nang kene iki ono dapur karo area laundry room. Cuma sik durung ready rek yo. Tapi gak apa-apa sampean rene wae. Soalnya iki regane murah. Nek 185 lokasine gak dodo teko Surabaya rek yo. Tepatnya di Banyuwangi Pakal Beji PDAM. Beda karo terminal Benowo. Teko Benowo paling 10 menitan. Terus ngono yo info teko aku dino iki bisa sampeyan minat atau pengen takon-takon survei lokasi langsung japri via WA. Untuk nomor WA bisa cek di bio profil. Assalamualaikum, bye.